Hei Satria, senajana sira gagah perkasa singka yang apa Jung, hebatan saktine singka yang apa, iwal kebenaran singgawa sira hebat, iwal kedijayan karena bener sira sing bakal gawe hebat. Senajana sira bisa mabur ning awang-awang, senajana sira bisa ilang di sejoron yang bumi, tang masa burung acung. Hebatnya singka yang apa, saktina singka yang apa, iwal kebenaran singgawe kedijayan saliramu. Ayo Jung, aja wedine medan perang. Ribasane rawe-rawe rantas malam-malam putung. Apa begangguan lan halangane maju Jung. Iwal cukup kebenaran. Juru kawi sinden Ronalada Mimi Hajayati monggo mi. Suarane Ai. ketinggal men sing ketepian kasilir ning angin gunung. Awas. Angin gunung kang nembusuk men nembusuk maning waya sepi sepi pamri rame gawe Bapak Daskim Pai dalam Bapak tuan rumah masing bayari ngaturaken matur kesuwun sesapune madi hormatan sareng Ibu Daraniti Keding Ibu Daraniti Eman lan saya sareng majikan Mame Keding sareng wong kroyan maaja lali. Ayo Satria Ronal, di siapa kecut? Ari wong geman kaya katon. Katon bae kenang hidepe. Kaya katon bae kenang sayange. Witek tresno jalaran saka kulino. Wana-wani wano bisa. Ada. Pada lemes kabeh awak. Yen Iswani pengen duweni, Iswani pengen duweni. Bapak Daskim, Ibu Darniti Fasila, majikan emana saya. Sarang ayah Fatan, Bunda Fatan, Bapak Tuan Fatan, Bapak Fatan Keding. Aja lok digawe nglamun, aja ilok digawe pusing. Bunda Cilki, ayah Cilki, bos Wipi Dewi. Eman sayang selawase. Majikan sampun ngelamun karukir gambar waktu ari welang pisan makanya kaca senajan ning layar
Awas tuh. wong sing Alah, alah, paling alah. emanan Awas. saya. Bapak Daskim, Ibu Darmiti sing hormati. Aduh, sampai berutul pada tindes aja. Esuk nakir sore Awas, semangat maning. sing ditakir godhong pelasan. Esuk mikir sore mikir. Ijo daun kembir. Liang garing urang ning pangkon. Ibu Darniti Awas, sing ada di Jum. minangkani tuan rumah. Mana mana sih dana guna? Ayo, digoyang ce. Rumah Bapak Dastim di bumi alam. Dharma wewayangan baik. Bapak Dastim sing Ayo, sepisan mandi tuh. Harus singkir tuh. Awas. Awas, hati-hati. Aduh, iya. Semangat kabeh aja. Sing aja tuh. Aduh. Yen Ada, Cuk. wiswani pengen duweni. Sekarukir makan barwatu. Welan pisan kaya kasel. Senajan ning lahir mungkin. Batin tulang akui. Aduh, enak ya Cum. Mau si kejos.